Halo guys, kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Ada Dek Jihun. Wih, Dek Jihun kok masuk di dalam baju barungan? Dek Jihun memakai barungan apa ini? Barungan hitam. Wih, barungan hitam. Terus ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan apa? Kodok. Barungan kodok. Ada Mas Reksa. Yes. Mas Reksa memakai barungan? Kepala macan. Wih, kepala macan. Ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan? Oh, jadi buntut macan. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barungan? Wih, barungan jenggotan. Terus ada Mas Iqbal. Wih, Mas Iqbal udah mandi apa belum ini? Belum. Oh, belum. Mas Iqbal memakai barungan apa ini? Singa besar. Wah, singa besar. Terus ada Mas Elvan. Wih, Mas Elvan memakai barungan? Singa kecil. Wah, singa kecil. Terus ada Mas Beril. Halo Mas Beril. Wih, Mas Beril memakai barungan? Wah, barungan ulo. Ulone warna apa, Ril? Wah, warna biru pada baju Ya saiki Mas Reksa. Sing gede kok Iqbal. Iqbal karo iki. Apa sih kemolan? Ayo Le. Yo wes yo Mas Reksa. Yo sekarang Mas Rama karo Dek Jihun. Ayo Dek Jihun. Yo Mas Rama. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Kang ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumingkira saka sak tengahing alas gagah wakit. Ayo. Yo wes yo Mas Rama karo Dek Jihun. Yo saiki Beril. Ayo Ril.
Ini guyon terus ya Jun ya. Bola. Bola. Ya wes duduk. Ayo saiki Mas Elvan. Karo adik. Ayo Mas Elvan memakai singa kecil. Ya. Yo wes yo Mas Elvan karo Mas Iqbal. Ayo saiki Riko. Nanti Mbak Irma tau, nanti Mbak Irma tau. Tambah api. Waduh, api lho. Mencolot dulu. Kabar kodo dumateng Moro Pinarto, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas geranan ring. Keranten panggenanipun Winatos. Wes yo Mas Riko. Ayo Adik Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.